Sing wedok lek masang mas kawin aja larang-larang ben joko-joko medak niki ndang payu. Kati rabi bingung iki mas kawine pira mari ngono sik blanjani nyambut gawe durung mapan. Durung kok mikir resepsine, selametane waduh wis. Masya Allah, padahal kok cara kitab Pak Kanjeng Nabi dawuh aulim walau bisatin wali maku gak perlu mewah-mewah nyewa gedung iku la aturanne wong saiki wae Gedunge tok pira kuwade diparasi tukang parasi bayar dipasang nek didelok wong lanang haram napa mboten ayo pingin ro aku lek ana sing muni lunggu wadi manten wedok didelok wong lanang gak haram kepingin weruh gawe kitab apa kon lek kon muni lo punya ini kok mboten napa-napa lo iki duduk bunyai bunyaian duduk yai-yaian duduk abib-abiban duduk gus-gusan kitab dalil niku teko ki kitab waca Imam Haramain ya nopo dawuhne Kudungan kok lho punya ini kok mboten kudungan mboten napa-napa Dasmu iki <laughs> Dalil dul gawe kitab gawe kitab dalil niku waca Safina iku ya apa Wajon takrib iku ya apa pasang foto lanang wedok, ayo saya kini deso deso wis kulino ngono tukang foto nih lanang melbunang kamar sing wedok diutik utik maaf ya tangannya kurang begini ini ngerangkul diut lak wis dobel lagi pak terus no nih rusak tatanan agamun syariat nih rusak kati barokah ya boleh model ngoten akhirnya mikirnya biaya wis gede diumbar-umbar kelakuan haram mungkarot sini. ya Allah mungkar sih dibayari dibiayai kurang nemen ya nobo padahal kanjeng nabi nobo kon wali maiku sing sederhana walaupun cuma beli wedu siji bukan berarti minimal be mblewet siji boten senajan sangat sederhana pokoke intine ni walimah niku napa sih ta sing yutakhadzu li hadhis sururin panganan sing disuguna krana kebungane niku Sampean gak kuat wali mangundang wong 100, ngundang wong 10. Gak kuat ngundang tangga kanan kiri, dulur wis. Mele wetus gak kuat, mele pitik. Pitik gak kuat kek ana wedang ambek gedang goreng, beres. Mari bingung nyangoni kiai ini. Bingung, niko, bingung niki kok bingung niki akhire gak rapi-rapi nggih napa nggih